Lah iku mangkan tanahku kan tuku. Lah kok tambah larang sih tukune aku. Yo mesti ta lah aku mau tuku nang awakmu 5 sekon. Jadi tak dol yo 500. Kan cek tas tuku nah aku. Tapi kan tak dol maneh. Yo Aku nggak kan iso. butuh tanah. Nggak iso. Yo iso nunggu tanahku wis. Isi tas kudune. Kan tak bayar. Lah yo kan murah tak tuku maneh. Lah iya tak mentu 600. Kok ditumun. Ya iku, lah kan aku tuku 5 seket. Tak dol, lah butuh sih. Iya. Lah iya tak dol 600 tak Nah, gelem. isi tas tak dul 550 durung oleh sak jam. Kamu opo sih kok rame ya itu karena opo loro iku. Iya deh. Lho isi. Lah iya iya. Ora iso, ora iso. Yo ya apa terus yo? Yo pancen tergoni. Ndak sih mosok tuh bati aku. Mosok sik durung sak jam bati. Lah opo kok rame ae? Mosok tas tuku tanah bali yo. Nang aku marono didol maning nangku badine 50 juta. Ya mesti ae aku dodolan, mari tuku tak dol yo mulai mati ta. Iya, karuan dodole oleh perang-perang tahun iki sak jam. Iya masih ngono. Durung. Aku nang yo. Kan aku oleh sih dodolan ngene yo. Oleh bati. Si, ya opo sih asline ceritane iki ya opo? Aku iku mang ya duit 500 juta, tuku tanah ya, tuku tanah bani nang Cak Agus. Terus mari ngono iku Cak Agus. Ana ngono sih Yo ngene yo lho. yo apa? Ngene lho. Mau kan Junaidi duwe duit 500 juta. Yo. Tuku tanah. Yo. Ya, mari ngono didolan aku 550. Kan oleh bati. Iya, tak doleng pean. Ayo. Iya. Nah terus, awake butuh tanah sih. Iya, betul. Tak dol mana tanah mau 600. Kan bener. Yo durung oleh sak jam. Ya kan Mosok bener sih. ana iso kudu pancet tergone. Si. Duit 500 juta iki mang wis opo? Ya tak Junaidi tuku tanah. Wis tuku tanah. Wis. Terus didolan aku. Terus Ya mari ngono. Tak dol mana Junaidi? 600. Didolan aku 550, berarti 50 kan? iya. Ya dolan tak dol mana Junaidi 100. Kan oleh bati aku. Lagi ada duit ta iki? Pengen tuku iki ada duit ta? Nah, ceritanya ku ngene lho. Sun, Rene. Randi, Golek rokok. ono apa? Iki lho aku rokok iki. Rokok ta. Akeh. Akeh aku. Sudah kono wis. Terus duit cok wangel iki, Jun. Iya, pemane golek duit, golek penggawean luang ngel wae. Ya mangkane. Duit angel e golek duit iki. Ha iku. Nah niyo ngene iki duit 500 juta ya. Yo enak. Ayo enak. Kira Terus tak gitu kok. yo, Ya mau gitu kok kalau tidak mau. lek aku yo tak gawe tuku tanah. Gitu tanah. Yo, Terus yo investasi. investasi. Tambah larang yo. Iya, tanduri opo ta ngono, tanduri sembarangan penek. Nah, lek tanah teh ge opo gini? Yo kayak perumahan enak. Tapi yo sik ngumpul-ngumpul duit ngono dhisik. Yo tak genengno cekne cukul-cukul suket-suket ngono. Cukul suket sing akeh dhisik wis ini ambek nyelengi gawe perumahan. Iya. Yo enak. Apik ta ngono yo. Ya apik sip. Iki rokoknya tak sedot ya. Iya. Lah sampean lek duit 500 juta ya opo? Aku paling yo tak gawe tuku sapi ae. Ambil tanah kandangi sapine. Tanah kandangi sapi. Iya kowe kandangi sapi. Tak deleke pinggir-pinggirmu ngono wis. Enak. Enak. Iya. Lek jajar ra ana mbek aku. Iya, kan nek makasih putih. Kena mangan di kono wis. Yo, cok, yo kudu bayar. Oke, opo cukul-cukul dhewe ae lho. Loh, kan tanahku iki aku. Iya, tak kok suka cukul dhewe. Kan enak. Ya lek timbangane sampean kok sapine mangan di anakku ngamek ning suket di anakku iku yo tuku nae. Ya apa? Piro? Yo 550 ta. Pati lah. Ya mesti, ono sukete soalnya cukul. Untuk kono 500 juta.
Yo berarti 50 pisan. Iya. Yo tak dol dhisik. Tak dol berarti yo. Apa nih? Di sapiku mbek iku ne ambek kandange tak dol. Itu ya. Ya wes ya. Ngono enak. Ya wes anak ngono timbangan kok sampean sapine mangan di anakku. Nah terus duit mau tadi apa? Mari tuku tak tuku mau. Lagi tuku tanah mana? Tuku nang mana? Iya. Invitasi mana? Iya. Tak kok mari tuku mang-mang tuh wis. Tuku mana lah? Iya tuku wis. Tak dol manang wis. Piro? 600. Loh. Aku mang tuku nang aku 550. Lah iya kan aku kan yo golek bati kok mosok dodolan nanti pancet. Lah, iku mangkan tanahku, kan tuku. Lah kok tambah larang sih tukune aku. Yo mesti ta lah aku mau tuku nang awakmu 550. Jadi tak dol yo 500. Kan cetas tuku nang aku. Tapi kan tak dol maneh. Ya Aku nggak kan iso. butuh tanah. Ya iso. Yo yo iso nunggu tanahku wis. Isi tas kudune. Kan tak bayar. Lah yo kan murah tak tuku maneh. Lah iya tak mentu 600. Kok ditumon. Ya iku, lah kan aku tuku 550. Tak dol, lah butuh sih. Iya. Lah iya tak dol 600. Tak Nah, dol. isi tas tak dol 550 durung oleh sak jam. Ya ndak apa-apa, kan jenenge pedagang kan golek bati ya, Rek. Ngono ta? Lah iya iya. Ora iso, ora iso. Yo ya apa terus yo? Yo pancen tergoni. Ndak sih mosok tuh bati aku. Mosok sik durung sak jam bati. Lah ya kudu wong bati mek 50. Lah, ngono ceritane. Ya Allah, gledek tak koyang. Mau tuh pas aku tuh kok kono menteng, ono wong tukaran jari kono apa? Wis buyar, wis mulia kono. Modho nak pentose kabeh. Lah iya. Lah iya ya. Iki lho tukaran ngono lho. Oh iya, ya anjene kene koyal-koyal tok mulai Lah mang. makane lho tukaran. Lah iya iku.